Iya ya, engko sesuk wis ora enak kan. Tapi iki isih. Kono isih sampai pirang-pirang tahun. Jadi kenangan. Aku sing nonton iki. yo harus no. Ngelek terus aku. Nah iya. Tapi aduh dari kula unggah, Pak. Lebet ning enten grup niku ngoten lho, Pak. Nggih kula lebokne. Nggih. Nggih. Kalau belum dicoba belum tahu rasanya. Kaki kambing. Kikil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sobat. Berjumpa lagi bersama Cah Ponorogo. Semoga kita semua masih dalam keadaan sehat walafiat, Allahumma amin. Buat sobat-sobatku, bahwa pada kesempatan kali ini bersama Cah Ponorogo yaitu review tentang kegiatan masyarakat Kampung Juruk, yaitu di Desa Karangan, Kecamatan Badekan, Kabupaten Ponorogo, Jawa Timur. Di sini sobat ya, saya menyaksikan para warga, bahkan para ibu-ibu, juga bapak-bapak, juga adik-adik sedang berkumpul, yaitu di salah satu tempat warga yang tentunya dibuat untuk acara hajatan tersebut. Di sini sobat ya, kelihatannya acaranya yaitu dalam acara tasakuran sekaligus lek-lekan. Di sini dihadiri oleh segenap para warga masyarakat, juga Bapak RT, juga Bapak RW, juga Bapak Kepala Desa tentunya. Karena di sini di Kampung Juruk sini sobat ya, ini termasuk syukuran untuk memperingati kehadirannya tahun baru, yaitu tahun 2026, sekaligus di sini diiringi doa bersama yang dipandu oleh ustadznya. Oke sobat ya, bagaimana keseruan suasana hajatan tersebut? Yuk simak videonya sampai selesai. Semoga kula dherekaken kita sareng-sareng berjika syukur kepada Allah Subhanahu wa taala ya rabbil alamin. Tidak menapa atas sampai saat punika kula panjenengan sedaya tasih kaluhuran nikmat rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Ing sengko wonten ing dalu punika kula panjenengan saged sareng-sareng makumpan wonten ing menika panggenan kanthi wonten wilujeng boten wonten wassalamu alaihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa sahbihi ajma'in. Salam semalipun Nabi ikatan sakulo panggilan sedaya agar bersyafaatipun utawi pitulunganipun awit kulo panistri gesang wonten alam dunya punika kalawan syafaatul uzma bijak wonten ing yaumil akhir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Aku mek go nyutinge geger tok ayat man. Anggur iki ae. Nyale. Kena. Sing gerang-gerang montar-montir ae malah anak tuan rumahnya malah bingung.
Rampatan itu mundi. Rampatan. Barang masuk nih. Iya, aku kayak kita tambahin nih. Iki mang diuyak-uyak karo RT ne. Iki lho, segone lho, jan jos iki. Mantep iki lho. Iki kok digawe thumbnail iki. Tak tedo. Banyu kuah udang kuwi lho. Kuah udang kuwi apa kayak panas Ya lho. Segone lho. Iki lho, petingan iki. Mantep iki. Sopo sing masak? Sama saya. Mantap ya. Mantap. Jos kotos-kotos. Oh, yang kayak sing masak. Iya. Iya. Madang-madang ora syuting mentahane kurang jos. apa deh? Nah, iki di. Nah, Bapak siji. Iki Bapak siji. Dapat siji. Tapi mau bisa ya? Anu poda, apa poda? Di acarane iki menyambut tahun baru ya. Iya, Mbak. Menyambut tahun baru 2026 di desa di Kampung Juruk, Dukun Jaten, Desa Karangan, Kecamatan Badengan, Kabupaten Ponorogo. Mungkin deh kita. Mantap, Lur. Konsumsinya tambah darah. Ya, konsumsine sing jelas tambah darah. Ya, Lur. Iki sambel. Iya, deloken. Ya, Lur. Sange mlawu angkring-angkring, Lur. Lur. Lho. Wis. Sing ayu bean. Ya marai ya. Marai yo to, Mas. Thumbnail itu kan penting, yang bikin menarik. Ora tahu. Wes urusan ngarep. Bahasa ku ireng lho, Pak. Bahasa Mama iki sing ireng. sing ireng digolek kok. Sing Ireng. ireng tak. Ya iya. Kudu ireng-irengan tak. Iki nek sisan le anu nggo becek. Kan ora semayan ireng. Enggak. Tanggo becek nek sisan rego. Aku yo ora semayan. Becek nek kan aku yo kaya ngene. Ayo becek dek anu. Enggak ya, Mak. Kali terbaik. Sisan gede. Aku iki asline kudu nyelametne panganan iki lho. Nggih. Nggih, Tray. Temen aku nyelametne panganan, Mbak.
Lah piye ya engko sesuk wis ora enak kan. Tapi iki isih. Paling kono isih sampai pirang-pirang tahun. Lah iya. Jadi kenangan. Aku sing nonton iki. Yo harus no. Ngelek terus aku. Nah iya. Tapi aduh dari kula unggah, Pak. Lebet ning enten grup niku ngoten lho, Pak. Nggih kula lebokne. Nggih. Nggih. Nyembah wae. Kayak nek acara ngendi ngerti. Nggih. Yang ini iki. Sedulur karangan. Nggih, nggih. Nika riyen sing damel anu nika, Pak Haryono nika. Oh, Akhirnya kan dipindah teng kula admine. nggih. Ya alhamdulillah iki dulur-dulur iki anu damel kula gawe grup sik gelem. Lah nggih. Nek butuh napa-napa niku kathah kontak. Nggih. Sing ngatur kewan enak. Langsung anu ya, Mbak. Kikil Bu ya. Kalau belum dicoba belum tahu rasanya. Kaki kambing. Kikil. Ini kancaku resep kaki kambing. Ini cipirin, Pak. Sampun matur suwun, mengke mawon. Pesan acara. Kula niku sing penting dikabari. Lah dikabari pasti kula parah. Nek ora barengi nggih, Pak. Nggih, mboten barengi. Bukan bareng. Nggih. Pak Warnodi. Nggih. Tinggal ada kerajaan jeruk. Lah nggih. Nah. Pesan nggih, Pak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا الرحيم قل هو الله أحد الله Pon. Cipirin, Pak. Pon. Setengah jam. Dengan